Lanjut nggih. Maju lho. Dalem. Di. Ngeten iki terus ngrawuhne legit ngeten iki pinten dugi ngawi ngeten iki. Ngapunten. Wo, Enten enten manajer ya piyambak. Wo ngoten nggih. Di. Nggih lanjut nggih. Nggih. Tutun ngendi mau? Tutun ngendi mau, Pak? Dugi pundi mau Mas Jolo? Nalikani Nggih. Matur suwun Ibunda. Katur ibu juru paes, abok bilih teman dari Sarimbit sampun paripurna anggenipun ngedi busana kasatriyan monggo kapratitisaken miyos saking pambusanan kalenggahaken katuran lenggah malih wonten ing sasana Adi Mulya. Campur sari KMP sineng kuyung AM Professional Audio Sound System sinarengan legit mustika. Sentimen karo kowe Nduk Cahyu. Hah? Ketoke sing ngendang Mas Farid ki sentimen karo sliramu. Ora ngerti maksudnya. Ya. Lanjut ya. Maksud iki kreasi Wis kendang tak lanjut lak lali aku kok lirik enak. Iya iya. Lah ya cah cilik wayahe jajan pentol some wis dikon nyanyi golek dhuwit. Mas Jolo. Dalem. Di genduk legit menika wiwit menapa moncer wonten panggung kelas pinten menika Mas? Niku wiwit teng jero weteng kok disukani mik terus karo pake ndek mbiyen. Oh ngoten. Dadi pun latihan nyanyi terus niku teng jero weteng. Wah lah oh ngoten nggih. Wiwit wonten Madaran sampun dipun bajari nyanyi. Oh ngoten nggih nggih. Dados mak procot lahir cengel pun nggih anu pun radi apal nggih. Iki tetambangan menika nggih. Iki miku apike men iki. Delok lembong miku apike men kerepen. Ayo niki selak lali aku nek engko. Mas Jolo. Dalem. Ibu-ibu ingkang ajeng mikir bapake kuwi. Lah nggih wireless ingkang kados dicepeng dik legit niki. Ya sing tak lanjut selak lali ki engko. Engko koyo mau neh.
Kawistara temanten sarimbit sampun paripurna anggenipun Edi Busana kasatriyan lekasing sedya genduk legit kayak Gusti Kakung Gusti Putri wis kawistara wis jumeneng ana ing wiwara ngajeng. Ayo diderekke lelagone nderek seliramu digarap sing sigrak. Heeh. Kula medun iki. Heeh. Nggih kula turun nggih. Ayo medun. Hati-hati, Nduk. Nah, ayo diderekne. Lagune nderek seliramu digarap sing sigrak wae. Kula teng mriki napa teng mriko? Wis sliramu ning kene ya kena ning kono ya kena. Wis manut pokoke. Nah, ayo. Nderek arahan dari manajemen, manajer nggih. Heeh. Apa ayo wong ayu? Apa nggih? Prau layar. Napa nggih matuk? Wis aku nderek sliramu. Heeh. Impenku mawon nggih. Ayo. Kadang operator siapkan satu buah mikrofon untuk cucok lampah. Campur Sari KMT Sidang Kuyung AM Professional Audio Sound System derekaken Aura Salon Wedding Organizer Nyakuyung damel mantu Bapak Nyamin Sarimbit. Kadang operator nyuwun mikipun setunggal kangge cucuk lampah.
Nah, ayo diteruske Cahayu. Lanjut nggih. Aduh impenku suwi Oh gak tiba tak kira gue jak ngono.